Ndak kowe sak. Mbok pinarik, Pak. Ora usah kok. Iki aku karo kantor diyak target. Nggonamu dadi hitungane wis 3 sasi iki angsuranmu ora tok bayar. Iya. Sesuai kesepakatan janjimu dhisik, dina iki ana ra ana kudu tok bayar. Oh lah ya celeng. Ngerti ditagih hutang mah nyanyi. Intine kowe saiki ana duit ora? Mboten enten, Pak. Sague kapan? Enjang, Pak. Nang kula jang didamel. Tak nek waktu seminggu. Nggih, Pak. Aku sok minggu ngene meneh. Ana ra ana. Nek ra ana duit, apa sing duwekmu tak gawa kabeh. Nggih, Pak. Ora urusan aku.